Apa dora ngerti, apa dora rasa menungso kuwi? Apa dora rasa menungso kuwi? Yen ingsun Allah gawe menungso ning surat Yasin, awalan daro insanu ana to dawuh menungso kuwi. Ana kholaqna yen ingsun gawe menungso minut batin apa nutfah. Nutfah kuwi banyu loro saka kakung, loro saka putri. Kumpule banyu kakung loro putri loro, banyu papat kumpul loro. Banyu papat kumpule wong loro. Banyu papat kumpule wong loro, kakung karo putri. Kumpul nang lempeng jiwa, meneng 40 dina jenenge nutfah. Dua dan namanya nutfah. Ki banyu loro saka kakung, baru saka putri. Meneng lempeng kiwane putri, 40 dina jenenge nutfah. Nutfah meneng 40 jenenge alaqah, getih kempel. Getih kempel meneng 40 jenenge mudghah, daging kempel. Dan kempel meneng 40 dina, 40 ping 4 100 bisa dina. Jenenge jamadah. Daging sing atos keras. Neng kono yusawirukum fil arham kaya sak digambar kalau sak kersane dhewe. Orane sing alang-alangi. Sing gambar Allah piyambak. Nek digambar lanang aja rewel. Gambar wadon aja nesu. Gambar lanang gersungo. Digambar wadon mecucu iki jare wong apa? Iki wong apa wong? Gambar lanang wadon kersane Gusti Allah sing gambar yusawirukum fil arham kayasa. Allah gambar kowe kabeh ning kandungane ku sak kersane dhewe. Gambar lanang wadon lha iso gugat. Ora nek wani gugat. Niku lanang dadi wadon. Digambar lemu kurune, gambar gede cilike, gambar dhuwur pendeke, dhuwur ya gambare dhuwur, kok njaluk pendek ya pun saged. Nek gambar pendek ya pendek, njaluk dhuwur ya saged. Gambar ireng putih abang kuninge, digambar karo Allah sak rezekine. Gambar jodone, gambar dawa cendak umure, patine gambar swarga neraka. Nek manusa procot lair karek nglakoni aja nesu, aja brontak. Aja ngamuk. Sabar nerima. Gelem nrimo barang iki. Digambar cilik njaluk gedhe. Gambar kuno njuk lemu ora iso jan. Digambar cendek njuk dhuwur. Gambar jodohmu nek semandan nangka ya trimo Mas semandan nangka kandhane. Aja njaluk jodoh Boyolali lakon. Anjane lah. Ya wong gawe jodoh semandan nangka njuk gambar jodoh Boyolali. Ya ora tekan lah, kowe ya ora tekan lempo jalan mati dalan cepet jodoh iki. Nggih mboten? Nggih. Jodoh ning Damayu bukan untuk ning Boyolali. Ambane Boyolali ya juga jalan Sumatera. Gitu dan karek alhamdulillah terima paringe Gusti kang Maha wa fi anfusum kabeh jane awakmu aparatur sirun apa ta rambut jeleng lho jeleng nggih. Allah ki nang jero. Jerone jero. Pun melimo. Penglungas jero ketemu. Mlebu jane awakmu ping 8 mlebune. Niki dilampahi kali Mbak Sunan kali
Joko nalika duk semono meguru Mbah Qadir alaihi salam. Pokok Joyo dalam Kanjeng Eyang apa Mekah ki kono kae. Mekah Baitullah kae sing yasa Mbah Nabi Ibrahim. Sing gawe Mekah Baitullah Mekah kae lho sing gawe Mbah Nabi Ibrahim. Sing ngelong lewatune Nabi Ismail sing udak aduan jenengane adukane sing aduk Ibu Hajar. Dadi Baitullah Mekah nika daleme Nabi Ibrahim sing nuwi Ibu Hajar Nabi Ismail. Kok dadi Baitullah bakasane dawa ngoten nggih. Ngono kuwi lho. Baitullah Mekah kae saringate Baitullah nalika masjid para desa-desa kabeh masjid nyang kabeh ya Baitullah niku. Nah, qulubul mukminin bait Allah atine mukmin mukminat papan nyebut asmane Gusti. Ati gelem muni mboten. Nek ati gelem muni 40 dina insyaallah. Kesuwen 21 dina. Kesuwen ya wis 11 dina, kesuwen seminggu. Kesuwen 3 dina. Kesuwen sedina sengi mawon. Dina sengi neng ora obah, ora polah. Ora kedhip. Kesuwen sak jam mawon. Sak jam purun? Sak jam purun. Ora obah, ora pola, ora kedep, ora ambegan. Sak jam bani. Sak jam ora wani. Nek ora sak jam ya 3 jam, aja ambegan. 3 jam ra gelem 8 jam ora tamat. Ketamat kalimat rabbika sidqan wa adalah la mubaddila li kalimati wa wasamiul alim bi Quran. Lho. Kuat 3 jam mawon. Nek ora ubah 3 jam insyaallah nek harapan lap. Tapi 6 jam wis iso ngomongan. Iso bercakap-cakap adu arep. Nek 8 jam tamat kalimat rabbika sidqan wa adalah la mubaddila li kalimati wa wasamiul alim. Allah kuwi nang jero. Jerone jero. Ping 8 ketemu nggih. Purun. Kaya pakai wani kae gitu. Iki tangan ngali-ngali. Wilaku tarekat lan makrifate hakikat manjing rasane pun wis saka wau jasad kalbun roh sir ngoten nggih. Nah, ning rasa niki to. Rasakno dhewe-dhewe. Aja rasane gula manis, cabe pedus asin, ning sir rasa rasane golek ana. Urip kang ati ing rasa. Rasa sejati ning rasa. Rasa kang sejati rasane ning gone tulang balung niki lho kira sir niku jenenge tulang pinding kok purun mboten tenan ampun ngapusi grending kok tamat kalimat rabbika sidqan bener wajan jejeg aja mbok ganteni kalimah Allah aja mbok ganteni kalimah liyane. Kalimah Allah jadi kalimah bandeng hilang. Kalimah ayam aja. Kalimah wedhus sate guang aja ngono kuwi. Oh kalimah apa neh? Kakap hitam, kakap hijau, kakap merah,
Ya ruwet. Wong Allah ganti kakap merah ya ruwet. Allah ganti kakap hijau ya. Allah ganti kakap putih ya ruwet. Ngoten? Purun. Kalimah Allah coba ganti kalimah liyane. Allah. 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 Allah isi sing muni ra sane ngoten nggih. Sing muni ra sane aja lambene, aja atine. Nek muni Allah teng lambe jenenge sare. Saged. Tampi nemu Allah teng ati jenenge tarekat. Nek muni Allah teng roh nyawa jenenge hakikat. Nek muni aja rasa jenenge makrifat. Aja ngawur wae ngono lagi sithik ya saringate ya tarekoe ya hakikate ya makrifate. Ngoten iki. Saged nampi kira-kira enten dawuh mboten? Enten dawuh mboten? Takon mboten? Mboten takon. Iso ngalim kabeh. Ngalim kabeh nggih? Bisa kabeh. Ra takon berarti ngalim to, Jan? Wis aku percaya kan ngalim do pinter-pinter kabeh. Nggih mboten? Pun nggih. Ganti acara. Pun nggih. Ganti acara nggih. Sakniki niku amenangi jaman edan. Amenangi jaman edan. Arep melu ngedan ora tahan. Ra melu ngedan ra keduman sak beja-bejane wong lali. Cih bejo isih bejo Kang. Nggih mboten? Eling Mas. Foto. Nggih mboten? Wong lali sing bejo kok dadi menungso eling waspada eling marang Allah dhewe-dhewe waspada lo menungso kuwi sapa waspadakno menungso kuwi sapa nek waspada menungso apa oh jebulane menungso ki bungkuse Allah kang maha kuwasa dik wingi teng lakaku aji ngoten niku Rebu perintah mriki ya ngoten niku wau kula kaji teng Margosari ya ngoten niku kula kaji teng Margosari kono kula anu Gunung Sari kula kaji nggih ngoten niku karek purun napa mboten nek gampang luwih sini gampang tapi nek angel kelangkung ngoten niku saged dira sake aja dipaham, aja dipikir, aja digagas. Aja diutak-atik nek mbone malah bingung. Nek dirasake oh ngene manungsa. Ngoten nggih. Sak ambane rada mubeng. Ngoten nggih. Mula dawuhe Mbah Surangkali golekana tambine pucang. Apa tambine pucang? Pojokane tampah. Ngerti pojokane tampah? Mas Umar ngerti. Prayogine jangan takon pojokane tampah, takon Mas Umar nggih. Kamu takon kula ora ngerti. Ngerti Mas Umar. Nggih ngoten nggih. Golekana tambine pucang, pojokane tampah. Lagem tampah ya pojokane ruda, nek lah. Ruda pojokane ndi? Ning asai ya ning as kula ning as ki tengah nang pinggir. Wis kula ning tengah ketemu. Pedhot tengah ra ketemu. Selandep dengkul itu pikirane. Kawan nyandak tengah ketemu tuh. Rasain gitu. Gimana? Rasakno tengah kuwi aja banduan iku. Waton zabrus ya.
Oh, tak gila. Cawe Nabi khairul umur asatuha. Api perkara sing tengah ngatur ora. Khairul umur asatuha kuwi hadis. Aja salah tampa ngono kamu. Tampa dhewe nggih. Aja salah tampa. Ning tampa dhewe. Oh iya ya, lah iya. Aja lah kabeh iki ora boleh pisan. Ana urip kok tengah. Lah iya. Kandhan. Khairul umur asatuha. Ayo bawa tengah-tengah kok. Kecekal tengah, kecekal. Wah, gue tengah sing akeh malah sithik-sithik ngono. Rugi nek gue sithik. Pak Boten kasar men yo, lah iya. Ora temu-temu. Insyaallah. Nggih mboten nggih. Nggih mboten. Saged mboten. Masyaallah. Masyaallah. Allah wis. Temu. Nggih mboten. Mantalatena bapa panenun. Wong telaten bakale panen. Nggih. Waman kesusu nggih mboten. Kesilapan. Waman kesusu ketilapan itu nggih. Pun nek kesusu ketilapan. Nggih, ngoten. Aja kesusu. Kesusu saka setan, alon saka Allah sifat Rahman. Al-ajratu minasyaiton, atani minarrahman. Sing sabar sithik ngono lho nggih. Alon-alon jo susu. Rasa tenang ngono lho. Lah iya. Ora barang colongan. Apa nyolong ora susu ki. Tenang ya? Nggih. Tenang mawon. Tenang. Slow. Enjoy. Halun. Betul. So enjoy ki halun. Betul. Lah iya alon-alon. Jimatke sing tenane mat kalimatu rabbika tamat kalimatu rabbika kaum wa adla la mubaddila li kalimati wa wasam ali. Mboten nggih. Takon beden. Tenan? Wis paham? Golek ana latifah siji lempeng kiwa lakang kiwa jero aja lakang jobong. Yo karo alamat. Lakang jero nggih, lakang kiwa jero. Insyaallah semua. Iki dalane wong goleki ketemu nyanggone Gusti Allah. Faman kana yarju liqa rabbih fal ya'mal amalan sholihan wala yusyrik bi ibadati rabbi ahada. Sampai ketemu Gusti Allah becik ngamal soleh, amal sholihan. Aja nyekutone anake Gusti Allah iki siji subhanahu wa taala aja wajala jala lho iki ora telu ning sawiji dadi siji. Subhanahu wa ta'ala jamul badan aja wajala abdan jalaju rabbul alamin di bulan baleni kajenge saged. Terano takon ngalih tenan nggih. Ngalih tenan nggih. Mosok ora ngalih. Ngalih nggih. Insyaallah ngoten. Muga berkah mboten. Mboten ngendikan do pinter kabeh. Sampun 2:30. Piye iki? Pun sampun
lemokne carane lho carane maksudnya carane nggih carane mawon kula ngaturi cara bahasane santi adab tata upama ning upama iki mau upama iki pas lenggah napa ngadeg sedaket ngeten iki lenggah monggo ngadeg monggo meneng aja obah aja polah ora obah ora olah malaikat Kinjil matur ya Rabbul Alamin punapa penggaweane insan kamil Allah dawuh yang Kinjil penggaweane insan kamil ora obah ora polah sirna pancandiyane kuping aja krungu mripat aja weruh irung aja mambu lesan aja ngucap ati aja kelentek sirna pancandya piye kuping aja krungu lali apa kuping mripat aja weruh irung aja mambu lesan aja ngucap ati aja kelentek kejaba kuping krungu Allah mripat ndeleng Allah irung mambu Allah lisan ngucap Allah ati kerentek Allah sirna pancandiyane yaiku maknane wong mati sajurip wong urip jurip mati wong urip kan padha lawan ing sun al insanu siri wa nasiruhu niku kitab unine ngoten niku lah kitabe sinten kitabe Mbah Sunan kali Joko nek kitabake mboten enten kitab umum kiai-kiai mboten enten dengan muni kiai ning ngene Mbah Sunan kali Joko ngoten nggih saken nampi pun ngantuk pun ya ya jangan lebares sebenarnya ya bares kures dan cetha welo-welo gitu aja obah aja polah nggih upama nek upama lho kuwi prakteke meneng lenggah monggo jumeneng monggo melumah miring mengkurep terserah upama sedekap upama sebab ngaten iki kok niki dijine tik obah batal ya nggih mripat klik batal ora jadi hewe aja kedhep perlu megeng nafas cepat pokoknya coba terus tangane ubah ngene mboten niki ubah matik nae batal pas iso temu melayu Gusti Allah buat tinggal klik Allah melayu mula alas ke ngarep aja nglirik niwa aja nengen aja ngawaske mburi aja ngarep omah sing aja kono lah wong dingklok meneng kok tekan Surabaya 12 Semarang terus Cirebon Jakarta ngidul Bandung Pangandaran Jogja 12 Malang Kediri Malang Jember Banyuwangi iki uji wong meneng wong kelayaban wong meneng kok Surabaya ketok Jakarta ketok Bandung lan gimana masyaallah parang tritis Trenggalek Jember Banyuwangi ketok kabeh niki wong kelayaban ora wong meneng awang picak iso ngintung lintang babe wong kelayaban wong picak ngitung lintang wong kelayaban meneng aja obah aja polah sirna pancandya aja rumangsa krungu aja rumangsa weruh aja rumangsa mambu jamba ngucap nanging ati kerendet Allah 24
jam mawon. Paling suwe 24 jam niku. Tenan 24 jam suwe. Ning aja takabur. Aja riya. Aja sum'ah. Aja ngujub. Aja hasud. Takabur gumedhi. Kumpule sesak nggih. Aja sok keplak, aja sok kumpule sesak, aja sok sesak kumpule, ngoten nggih. Pun saged. Ah, pun. Aja krungu kena Allah. Aja weruh kena Allah, weruh Allah. Mampu kena mampu al, ngucap al, kelentek al, Allah. Kuwi terus subuh dugi subuh. Upama ora tekan subuh, sesuk neh. Kok telung sulah paham. Telung subuh boten paham, ya patang subuh. Ning sare manteng tenan kok sejelas wengi petok temu. Kanggo swidak taun ya. Nggih. Pangerti jelas wani ora obah ora pola. Meripat kelirik dicoba itu pun batal. Melayu padahal Allah melayu, ngoten lho. Dise mati obah melayu. Meripat kelirik kan melayu. Allah melayu. Mendel nggih. Ki jenengan nggih cip. Oh, mengendalikan cip tajal nasional. Nanti lapat kur ngoten nggih. Semedi. Gimana? Sulo tafakur. Nah, kalau milih sing pundi? Milih tafakur napa milih sulo napa gandrung napa Allah sing nyata eneng niki ngoten nggih. Terserah pribadi nggih. Ridane Gusti mau nganti jam 2 insyaallah paling. Subuh jam 3 kanduk. Ora ana liyane. Niki sugih tanpa bondo. Sugih nek ra ndek apa? Sugih tanpa bondo, sakti tanpa waji, digdaya tanpa tapa, pinter tanpa guru, mabur tanpa lar, nyrentik tanpa sotan. Mbok menawa itu panas ya kepanasan lakosa panas. Nggih, jalu adem ning mboten rasa adem. Piye? Rasen panas. Rasa adem no panas. Ah, kaya masyaallah, larang wong Jawa iki ya. Kurangane adem apa panas ngene ya. Kaget. Belajar nggih. Saged nggih, khusus saged. Diboten. Gulana ning sarira pri di ampun liyane nggih. Sampun semanten mawon pun kesel.